Halo dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh dulur. Nah, awan iki aku entuk kabar terus. Entuk kabar apik karo kabar kurang apik. Kabar kurang apike wedhuse bapak iki lara to lur, lara terus ketoke ora tertolong terus dibeleh karo bapak. Kuwi dadine kabare kurang apik. Nah, kabare apik kuwi engko ya nek wedhuse dibeleh iki engko arep dienggo bakaran lur, arep dienggo makan-makan. Nah, ayo saiki ditilaki wedhuse lho. Wedhuse bapak kuwi sing lara diare, lara mencret wingi ya. Kuwi wis patang dinonan kuwi lara kek mbangane mati terus karo bapak kuwi dipotong utawa dibeleh ya. Kayak iki ayo ditilaki terus jarene bapak iki kon mbetheti terus kon jikuk daginge terus engko keneng nggo bakaran. Terus nek jeroane mergo wedhus iki kan lorone lara diare to lur. Kuwi jeroane utawa usus kuwi kon buang wae kon jikuk daginge sing apik-apik terus engko di sate ngono kuwi lho. Lah iki wedhuse wis dibeleh ya lho. Wedhuse wis dibeleh engko ayo dadi kulite utawa dijikuk daginge engko terus di nggo nyate. Nah iki wis prosese wis tekan jikuki daginge ya utawa misahke antara daging karo balung. Nah engko daginge di sate terus engko balunge ya di masake lor digodhog karo dibumboni terus engko ya dibakar ya di engko nek wis nyate bar nyate terus balunge ya dibakar ning dhuwur areng kuwi ya lur. Kuwi ya enak lur engko. Nah iki wis entuk daging-daginge ya lur. Kayak engko iki ya wis dipotong-potong kayak engko gawane omah kayak gur kare nyunduke kayak terus engko sore ya lur, engko sore dadi engko nyate nggo bakaran. Nah iki wis gawane omah kayak iki proses nyunduki utawa nyunduki daging utawa gawe satene kuwi lho. Mergane iki engko le masak utawa le nyate iki ngenteni sore karo ngenteni pokoke iki formasine iki men lengkap ngono lho. Mergane ya eneng sing purunanku iki isih sekolah utawa isih ngampus ya engko le bali ya sore dadine ngenteni paling engko le anu bar maghrib. Nah iki karo nyundui sate iki balunge ya wis digodhog neng pawon ya. Godhog yang nganggo kayu ngene ya lur. Regane nek nganggo gas boros lur. Engko gas entek sak galon sak tabung 3 kilo urung empuk. Nah nek nganggo kayu ngene kan pokoke awet ter ya ngirit. Iki nek wis digodhog ngene iki kan kok le bakar ming sedelet. Dadi bakar sedelet wis empuk. Nah dadi kabar loro kuwi mau kabar apik karo kabar sing ora apik iki mau ya iki lho. Dadi nek kanggone bapak kuwi sing wedhuse mati kuwi ya kabar kurang apik. Terus kanggone putu-putu utawa anak putu kuwi ya kabare mungkin rada apik. Mergane iso do nyate, iso do bakaran. Mergane ya jarang-jarang to lho iso nyate kambing ngene iki nek ora pas Idul Adha ya Idul Kurban ngono kae. Ya, iki satene mau dur ya. Ora. Lek kacare. Sing le nyunduki mau kayak iki mau ya terus dilebokke kulkas. Jeleh kulkas. Kayak iki kecap engko tinggo nguwasi ya tinggo bumbune ya kaya apa iki iki ana lombok iki tinggo men pedes ngono. Nah kae perapiane utawa bebakarane tempat pembakaran Bakar bapakmu El. iki jamis bar maghrib iki lho. Bar maghrib
Soalnya mau nek sore mau rek langsung dibakar iki Wah, wah, wah. time iki rung gendep gitu. Jadi Gur. tantene iki neng sing isih neng kampus dadi diinteni le mulai sik men bareng-bareng men rome. Iki kipasnya ya manual loh iki. Kipasnya manual guru nganggo kipas biasa ya. Jadi acaranya nyate-nyate iki tanpa sengaja lho, ora disengaja. Tapi ya nek disengaja direncana malah ra iso nyate lah. Engko kadang iwake ya dadak tuku. Ya nek ra ndek duit. Nah, iki gandeng wedhuse bapak iki mati ya dadi lara mencret iki nganti 3 dina iki ora diobati lho. Ora diobati kek nganti 4 dina radian mangan. Lah wis ra gelem ngopo-ngopo mangan ra gelem ngombe ra gelem. Kek obat paling mujarab terakhir ya kuwi obatnya iki jane gampang. Nganggo golok lho utawa pisau sing gedhe lho. Kuwi tempelke gulune wis mesti mari lho. Dadi wedhuse iki ora mbok-mbok mergo lara meneh. Ning lelarane kudu penyakit lho iki. Dadi niki larane iki minggur nggon pencernaan. Dadi wedhus iki nek diare utawa mencret nek ora diobati ya radian mangan. Dadi iki le wedhuse le lara kek ya ora mati lho, wong le mati iki dibeleh lara kek ra gelem mangan iki mergo diare mulu mencret diare kek radian mangan nganti 4 dina. Nek dadine ya aku mau tombol terakhir iki nganggo golok utawa pisau sing gedhe mau terus di templek ke gulu wis tombol terakhir gitu. Oke, alhasil iki mau ya terus tak bedeti wong loro ya tak bedeti wong loro terus sing daging-daging karo ati ya kuwi di sate. Nek nggon jeroane ora di alap kalau ora dipangan ya. Jadi ora di resiki mau mergane kan lorone kan diare to. Nek loro diare iki kan nggon pencernaan dadi nggon usus-usus nggon jeroan kono sing bermasalah. Dadine mending jeroane diguwang. Kayak iki minggu dicikuk dagingnya karo balungane. Balungane mbuh engko arek piye lho. Balungane engko arek dibakar apa arek piye ya engko mbuh. Iki lumayan lho. Lumayan dadi pirang tusuk ya. Ya nek per 100 ya ning ketoke ya ora ono di turane sing urung disunduki kuwi ya isih
neng kulkas. Iki judule sate kambing muda lur, mergane kan peduse sekitar 10 sasinan ya, jadi sate kambing muda. Timbangane neng ngene Pak Pong jejeran lur, Pak Pong jejeran iki guys. Sate gratis. Oke lur, iki satene wis mateng. Terus iki balungan sing dimasak utawa digodhog mau awan kae ya. Iki ya wis dibakar salong tapi ya ora mateng kabeh ya. Iki balungane iki empuk ya. Dadi engko wis pisah karo balunge. Ha iki sing urung dibakar ya. Iki wis antarane daging karo balung wis pisah dadi cokot wis empuk kae. Nah, di prosesnya bakar balungan ki ngono kae ditumpangke ning luar geni kae. Jadi ora langsung dibakar ngono ki ora balunge lho, dadi awan mau kan digodhog sik empuk. Dadi le mbakar ki wis dilit wis mateng. Wis jas. Nah, ngene iki hasile kayak coba iki tak ngrasake balungan bakar ini iki wedhuse ya sik enom, dadi ya dagingnya iki sik empuk lho, sekitar pirang sasi ya wedhuse sasinan ya. Alhamdulillah lur, satene wis mateng, balungane ya wis eneng sing mateng, kayak iki wektune makan-makane ya. Nah iki wis disiapke ana sego, ana sambel bawang, iki ana sambel kecap, kae satene, iki balungane, terus iki sayurane, terus iki ya, iki formasine ya wis lengkap ya, satu marga wis ngumpul kabeh. Iki ya wis menikmati satene ya, atau menikmati makan malam dengan sate ala gratis ya. Nah, iki aku ya wis nyiapke sate karo sambel karo sego karo sayuran iki ning nggon kertas minyak. Dadi iki nganggo kertas minyak ini iki wae lho, rasa nganggo piring, mergane nganggo piring iki ngombangane ya dadak mesai to lho. Tak mesai nganggo kertas minyak ini iki utawa nganggo godhong engko rampung buang ning sampah ngono ya. Nah, iki ya wis gawe teh panas barang, teh kental panas, gulane rada sithik ya rada pahit guys. Pokoknya mantep tenan lho. Alhamdulillah ya dina iki iso ngumpul, iso mangan bareng-bareng nganggo bakaran sate ya. Iya, tapi eneng sing rada sedih to. Dadi kaya Bapak Rosimbok iki nek wedhuse lara ke ya dibelah ngene iki kan donge wedhuse engko nek gedhe iso didol utawa keneng dienggo bejantan ya mergo wedhuse kan lanang ya. Kayak nek iki lara terus dibelah ngene kan ya dadine nek cara wong tani iki rugi to lho. Tapi ya alhamdulillah iso mangan bareng sak anak sak putu to Bapak Rosimbok iki wis seneng ngono, tinggo seneng apa ya rek piye neh lho. Wong karang ngono kuwi iki nasib to lho. Nasibe nek wedhuse iki arek ora keneng di rawat nganti gedhe ya wis arep meneh. Alhamdulillah iki iso ngumpul sak keluarga, makan bersama, makan malam bersama. Iki iya Bapak Rosimbok kuwi dadine anake loro to lho. Anake loro gek terus
sing keluargaku iki wis dadi sak keluarga iki ana 6 ya. Ana 6 terus adikku ana sak keluarga iki 4 terus bapak simbok terus simbah ening simbah to simbah putri utawa simbah wedok dadine iki sak keluarga iki ana pira kuwi dadine 13 kaya lho keluargaku ana 6 lho keluargane adikku ana 4 dadine 10 terus tambah bapak simbok terus tambah simbah siji 13 lho dadi iki ngumpul kabeh ana 13 lho alhamdulillah iso ngumpul kabeh nah kae simbok nek simbah kan wis ming awan bengi ming turu to simbah dadine wis ora mlaku-mlaku meneh wis sepuh ya kuwi setiap harine turu kok ades ya diusi sing rawat ya simbok karo bapak ya oke dulur dadi ngono kuwi ya videoku iki utawa videoku dina iki tentang wedhuse bapak sing lara kayak dibelah kayak terus disate lho terus dienggo makan bersama keluarga besar Pak Simbok matur nuwun karo dulur-dulur sing nonton videoku lan dukung videoku sing wis komen sing wis subscribe sing wis like utawa sing wis jempol ketemu maneh karo video-videoku sing liyane ya sing video-videoku sing sesuk nek ono kata-kata utawa omonganku sing menyinggung dulur-dulur kabeh aku pokoke njaluk ngapura ya lur ya kupat janure tuwa nek lepat aku njaluk ngapura kupat kecemplung santen nek lepat aku nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.